Nadyanto sinungging kencana kinawi mutiara ingkang nami perang menika mesti kejem wengis. Dene Pandhawa Kurawa netepaken dumadi dadosing Bratayuda seka ngamuka Pandhawa Kurawa wong arep golek menang, golek mulya tega mentala ngurbanke wong akeh. Ing mriki sampun boten wonten kautaman, kawicaksanan lan kasucen, nanging anane mung wong sing ngumbar nafsu ngumupi karo mareme dewi-dewi. Nanging swargi Kanjeng Eyang Bisma sampun anetepaken pranatan tumrap peperangan menika. Kula ugi nekseni nanging nyatanipun kados pundi? Nyatanipun kados pundi? Wiwit Abimanyu dipun ranjak damang kaya kewan. Gatot Kaca ngamuk tengah wengi Resi Durna dilu badalan sirahe aturan Bratayuda wis ora kanggo. Kabeh senopati wis gawe aturan dhewe-dhewe, gawe tatanan dhewe-dhewe sing nguntungke karo awake dhewe. Bratayuda niki sampun rusak perang menika sampun bubrah tanpa ngangge tatanan, tanpa ngangge aturan. Menawi sedaya sampun sami trajang pranatan menapa Paduka Kanjeng Rama ugi badhe nerak dhumateng kasusunan. Lajeng bentenipun Prabu Salya kaliyan Mahajulik Patih Sengkuni menika menapa? Bedane ing Sengkuni kaya wong lecet, yen Salya duwe candha birawa. Iki buktine.
harimurti Narendra harimurti Dupomo Pangundurwati jimat sesemban kawilan ingkang rayi cumadung dawu kados pundi kabaripun panyudan Kurusetra Papa Wong sewu kyayipun Pandhawa atur unima bilih barisan Pandhawa mendelok karo kakrajan Senopati Ngastina nenggih Rama Prabu Salyawati Aji Candra Brawa kuwi prawasa prajurit lan Senopati Pandhawa lajeng kados pundi lan menapa ingkang kedahipun tindakaken Papa Prabu Kyai Pandhawa mestinipun Pandhawa boten kekilapan bilih Buta Candra Brawa ingkang cacahipun ewon menika namung barang surapan tegesipun kabudayan menika dumados saking kanepson ingkang dipun undang menawi nafsu dipun ujo boten wonten telasipun ampra beda kaliyan wujudipun Candra Brawa ing saya kakak lan saya nderbala mila saking menika ingkang saged nelukaken Candra Brawa namung piyayi ingkang kulina ulah kesabaran pinter ngendhaleni kanepson boten wonten sanes kejawi namung Paduka Yayi Darmaputra sampun keladuk anggen Paduka ngalembana dumateng kula awit sejatosipun sedaya tiyang menika mesti pinter ngendhaleni nafsu kantun tiyangipun menika purun napa mboten nanging ngatanipun ingkang rayi Werkudara Janaka klebet kula boten wonten ing wagang Rajang Candra Brawa namung Paduka ing kula jagat yang bertelo kados makaten kula namung nderek kemawon jengkang urba wonten Barata Yuda menika Paduka Koko Prabu menawi nderek kaliyan kula maju perang meneng wae Kasioyan kala mubruko Prabu Kuntadewa yogine ora gelem ngrawasa karo aku Prabu Kuntadewa kaya ora gelem adu kaprawiran karo Candra Brawa teka lamun kowe wong jirih detik wedi mati sing dadi pangapuranmu Candra Brawa kumate Kuntadewa ngalahke wong liya kuwi luwih gampang tinimbang ngalahke karo nepsune dhewe sendok karepake piye Sang Prabu yakine musuh ingkang abot dhewe kuwi dudu sapa-sapa nanging nepsune pribadi
mergo akeh wong pinter akeh wong sugih akeh wong digaya nanging mung dadi keseke nepsu mongko nepsu yen diujo ora ana ndake kang lunga uripe wong mangsa lan ngangah-angah adoh saka rasa syukur lan tentrem banjur kowe maju perang iki arep ngopo yen bekah tetandingan karo aku apa sing ndok ayo Puntadewa aku makarti ana Bratayuda milih lawan kodrake lelakon aku enggak nglarani penggali sapa-sapa mergo makhluk urip ana alam kadang kuwi wong diperintah supaya nyebar rasa asih lan katresnan marang jagat sakisine kula yen kowe bakal mateni aku mara dadi Puntadewa Patemana malah aku ngaturake panuwun dene kowe sing nglantarake Puntadewa purna ing dharma banjur Puntadewa sumewa ana ngarsane Gusti ingkang Maha Tresna awang apa iki kowe mundur sembodono akan Candra Birawa anak Prabu kula sampun saweh kula sampun kawon kula pasrah pati dumateng Paduka anak Prabu ingkang kula sandhang menawi kula tega mentala kaliyan Paduka pepundhen menawi angger Puntadewa boten kersa mejahi kula tegesipun Paduka namung mirang-mirangaken kula mongko sumpahing Senopati tinimbang bali mirang luwih becik dadi kaprek kula boten saged nglampahi rama nanging Paduka lak ngasta piranti kula boten beta gaman lan pusaka ingkang Paduka pundi rinten dalu nenggih Kalimasada menika pusaka ingkang sembada nglantaraken kula dhateng kasampurnan nggih Kalimasada menika sanes pusaka nanging pustaka kinarya paugraning gesang anak Prabu yen pancen menika kangge paugrane gesang tegese ya kanggo paugrane mati mergo urip karo mati niku boten pisah
Sedaya kula nyuwun tulung kalima sabda mangrahdarke mangke kula ing badhe nderekaken. Kalima sabda menika namung dumados saking kalih ukara nenggih ora ana kang sinembah kejaba Gusti kang Maha Murah lan ingsun anak seni lamungka utusaning Gusti pungkasan yektine utusaning Allah ora ana kang sinembah kejaba Pangeran kang Maha Murah ingsun nekseni lamungka utusan Pangeran pungkasan utusane Allah. Saking kapegian kenatase Senopati gegedhok Yayi Werkudara Yayi Janaka kalebet kula ing kondhang Sultanerat Oboring Jagat sing diwa kemawon kuwalahan tanding kaliyan Candrawirawa ning Yayi Pimpa Dewa Kyai sing ra tau nesu Ratu Bandayuda ra tau perang parandene bisa nyampurnake Rama Prabu Mandura Ndaraka jenengane ampuhe kados mekaten to Yayi kula nuwun ndonga sang biak manah ngkong sungkem boleh Yayi Werkudara ora sak takon kon tanyungan sampeyan Dikane ngawati sembarang anak bojo ngene tutuk yang kuku kata-kata. Orang itu itu makmur apa datang muncak rakyat tidak perang. Ayo apa-apa itu ini yang ada yang macam dari orang bidang. Nangis yo nangis aja ning riwayat ini.
apa kaya pecah. Bapak tutup karo ndoro piye? Ora kudoro. Nyuwun tombol dari ndek kembang doyamu semua bisa malihake wong kang lara bisa uripake wong mas. Kira kula ilmu menjenengan iki. Dayane Ratu Ndrawati waras-waras awit saka kersane Gusti. Waras yo. Durung waras. Waras wayah kudu saka keparinge Gusti kali yo jadi dan kirang ngono yo. Waras. Durung waras. Waras loro pun. Lagi jalur tombol wong iki jendel dari tombol. Itu jalur tombol jalur bareng video ngene. Ngomong lagi opo? Saya tak berapa ngomong apa yang ngono.